ayu tak tunggu norani apa sliramu rina wengi dadi penmu wani sumpah aku jalukmu tak ayu kula tak nyuwun dumateng anak kula wedok Umi Hafifah langkung rumiyin. Nah, iki. Kula tak nyuwun jineman. Nah, jineman kandhek Mbak Umi. Nah, iki. Pelok kuwi. Pelok. Mbah Jan. Karo nggih leren sawetara ya, Truk. Nggih. Sawise awake dhewe ndongake karo Pak Lurah karo warga masyarakat Purworejo, kula gentos nyuwun pandonganipun, nyuwun pangestunipun mugi-mugi kula sak keluarga lan para kanca-kanca Madangkara, Mbak Elisa tansah ginanjar bagas waras kuat anggenipun berkarya wonten jagating seni. Ya, dipun paringi lancar wong sing jenis seniman iki kan kaya setlika kae lho, Truk. Kosolo gitu ning Ponorogo bablas galek ning Blitar sesuk Ponorogo neh leren 3 dina bablas Blitar 30 telu siji Buandang Ulon ning Kudus iya ngono kuwi ngono kuwi mugi-mugi para seniman menika dipun pestoni dening para warga masyarakat dipun paringi keselamatan ing pundi kemawon ya amin ya rabbal alamin ya Nduk Umi Hafifah mit in Pulung Ponorogo. Matur sembah nuwun. Mirasa iki katur karo para sesepuh adi sepuh ingkang tasih kepareng jenak pinarak lan uga ingkang kepareng monitor lumantar streaming ya, Truk. Nggih, leres Mas Garen. Mane kedah kados mekaten menika. Mumpung iki apa iki jenenge larase pelok.
Sapa? Iki genduk winong rung nembang. Ya, Lah iki bocah iki lagi naik daun, lagi viral iki. Iya to. Ya Nong, ciri khasmu wae Nong, tak nggih tambah kesel Nong. Ayo. Sing iso nambani kesel kuwi mung kari kowe Nong. Ayo. Wong kok mulah malih, mau Mbak Elisa saiki winong, mulah malih ora. Aku iki ngono, plan-plin aku, plin-plan. Ayo. Adekon Nong. Mau wis dolan ning ngene Mas Dar ya Nong ya. Sampun. Wis ngerti daleme kono. Sampun. Kowe mangkat arepe ngene Mas Dar mau ning omah kaya wis mangan. Lah aku ndelok story ning kono ya mangan neh kowe. Lah anu kok dimasakne napa iwak patin. Oh patin. Nah niku kula remen Pak. Dados niki wingi dimasakke lele. Lah niku kula paling seneng Pak ngono. Kei pecel. Wah niki ini favorit Pak. Apa-apa seneng ya. Ayo. Kowe ra lungka ngono ya Nong niki ya. niki kula wau sehari makan 5 kali. 5 kali. Sing kalah kali Bu Kesi pun ping 7 niku malah. Ayo, kalah loro kowe. Ayo. Ngalor ngidul nyangga ajang terus kok. Ayo. Ayo. Ngono iki Mbah Sukuren guyu terus karo muni. Bene Mas, bene Mas, bene. Ayo mantu aneh. Ayo. Ayo nyenengke ning ngono ya wong ngrasa teh dengaling-aling ngono kuwi lho ya madang. Pengin imbuh ya imbuh ngono ae aman. Ayo ngono wis. Jaman merdika mosok kurang mangan. Ayo ngono kuwi. Ya nang berdiri nang. Ya. Nggih. Kowe lagi ngadeg ngono aku nyawang kowe iki kaya aku iki kaya anu lho. Aku pluntur ngono lho wisan. Dibati ngono ya lho. Ayo. Aku pluntur gong. Ayo. Pak menawi Apa? lagune digantos pripun? Boleh, boleh. Sing penting nembang kowe sing penting. Manut harga sawet anggar kowe oke. Ayo. Upamane apa, Nduk? Kitir semilir tapi dijaranke. Takon karo kanca-kanca lek kuwi. Ayo, Gimana Mas Jompong? Boleh nggak? Boleh. Mbah Wir boleh nggak Mbah Wir? Mas Imam boleh enggak? Melek ya tak keplak ndas. Melek piye kuwi? Melek petang tahun genep dina iki kok ya ora. Lah iya to. Lumun aku. Maraya mbang tak selidiki pancen awan iki do ora turu kok. Mas Imam iki angel ya kon sare pancen awan iki ora. Angel pancen. Nek jaraki gareng, jaraki petruk ngono kuwi tok. Ayo. Nah, bareng bengi pamane terus rada cara baterai rada ngedrop ya biasa. Ayo, Piye, Nang? Nah, Pak. Piye kita semilir piye? Nggih. Oke. Oke. Jeneng oke kok. Oke, ora masalah. Oke, ampun oke. Karyane Pak Geduk Siswantara. Nah, Kediri. Ya, coba kaya apa? Anggo bawa apa langsung? Bawane napa, Pak? Mboten wonten. Lah ya iku takon kok ya aku ki kaya. Ampun. Langsung mawon. Iya, wah. Gemeni wekdal to, Pak? Wah, gayamu. Ya wis. Cah semono senengane langsungan. Ayo. Ora apa-apa noh. Oke. Monggo, gitir sumilir. Dados. Hoi.
Nyeleng. Woi. Biasa. Nadyanto rada spontanitas digarap jaranan. Nyapa no? Mboten Mas Ujar niku lho, kula nyuwun jaran diparingi celeng. Ora apa-apa, ben enek variasine mosok karo jaran terus kowe. Kal-kalae mosok celeng. Celenge kelebihane ora iso menggokno. Kowe lek mesti nesu anggere menggok nesu ta kowe? Oh menggok, ayo. Mbak Lisa bareng karo Mas Taslim. Iki. Dadi lek renek pelawake ngeten iki ya kanca-kanca dimanfaatke. Ayo. Monggo Mas Taslim. Sak derenge mingkah monggo jungkatan riyen. Ayo. Jungkati apane ora senengane. Mas Bagong niki wonten pamundutan saking Klaten. Nggih. Tapi enggak tahu bisa minangkani napa mboten. Sakit rindu nah niki sekalian. Oh, bisa. Bisa banget. Ada teman sepel, teman duets. Sakit Bisa rindu. minangkani dong. Kanca-kanca sakit rindu wis digarap nalika taun 1000. Saged. Lan niki nuwun sewu enten ingkang ngersakaken. Oh niki rumeksa ing wengi Pak Dalang ingkang ngidung. Wah. Ngapunten niki sing pundi kula mboten saged niki. Ah to. Kae lho paling rumeksa ingsun keto. Wow. Oh iya kayaknya itu. Nggih. Ngapunten lek niku mboten saged. Ning lek ana kidung nika saged kula. Nggih. Ana kidung lumacinem. Selamat pagi Tajlim. Selamat pagi. Tetap segar, bugar, happy. Harus selalu happy. Kita duet ya pagi ini untuk Pak Mario EFC yang ada di Klaten. Spesial permintaan tadi. Permintaan dari Pak Mario di Klaten. Iya. Kok ora diuculi ta? Hati-hati lho Mbak, kuwi bojone galak lho kuwi ora. Oh, nanti kepanggih. Kita pernah satu settingan bareng gitu. Aman. Oh, Tapi iya. nek Pak Taslim iki aman sekali chat ngono dihapus dadi ya udah. Lah aku salahku minta eman-eman kok. Ayo, iki sejarah kok. Ayo. Sakit rindu ya iki? Nggih. Oke. Mas Kalinggo tesih lega. Oh, ya harus no. Mas Kalinggo lek nganti Sekalian. tindak kundur ngono aku ya melu mulih. Ayo. Mbak Elisa sampean ora ngerti to? Pak Lurah Kalinggo iki putra Mbah Sukron sing paling multi talenta. Oh, paling multi talent. Dalang. Dalang bagus. Teng YouTube enten. Oh, tadi nyanyi nembang jelas oke. Jelas oke, ngibot. Ngibot bisa. Bu, anggere efek
Mboten ding campur sari. Campur sari. Niku anake Mbah Sukron sing paling apa tersayang nalika SMA niku le nitih teng mriki Purworejo dereng enten sing duwe. Tumpakane wis RGR yen niku. Oh, dadi lek numpak ke ngarep omah pun murep. Murep ngoten niku wis mlayune 100 punjul. Ibu terus ngelus astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ngono kuwi. Nggih. Bar niku terus Mas Kangko gak kalah. Aku njaluk RZR. Dadi RGR kali RZR. Kula nggih njaluk Shogun ben. Shogun biru ya ta? Ungu. Ayo. Ditabrakne sukat kek. Kalau kowe ngatasi Shogun kok milik umum. Ayo. Aku ora tau ngerti-ngerti kok remuk. Ayo. Sapopo. Oke, Pak Kalinggo mbiyen ya pembedhuk lho Mas Tum. Kowe aja cilik ati. Sapa ngerti sampean iso dadi lurah. Lurah Yoga, ayo. Nggih, nggih. Monggo, Cok, sakit rindu. Oke, dadah. Ayu tak tunggu norani omong sliramu rino wengi dadi benmu wani sumpah aku jalukmu ayu jomu ya guyu cesan kowe betul kandha
ayu joyan Lali anak, lali lali maya lali petung tong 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 ini wong lagi gandeng Pilih becek, apa pilih wong wong aku tak gantung Aja dong Neng wit kencur. Malaria sepina kaya seminggu Enggak numpak tukar lakon nengulang wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh papa malah waduh piye anakmu kaya wong gemblong apa ndika paring pitulung kebacut alias sekadung kentenge sawang entek kampung Madangkara pancen wae Ora tau metu lho, Mbak. lah nggih to malah jadi kelar Iya, tujune kok ya pendemunge Mas Danang ya mantan